pakan no no hatta pakan pakan no no manu ekuto atak pakan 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 no Terus? Yeah. Duh lah wong bagus yen tan iya mayar ya, Truk. Apa, Truk? Ketabrak weteng. Mula sesuatu sing berlebihan ya kalau mangsane mbebayani barang ya. Contone nganggo akhiran en, kedawan, kegedenen, kewargen iki ya mbebayani. Wah jan keciliken ya mbebayani, Truk. Coba kain Ndara Harjuna ya Ndara Janaka. Sajake wis kledang-kledang karo Dirama Sumarga. Mbok menawa pancen eneng wigatining perlu. Menawa samengko eneng panteling sabda, Truk, awake dhewe wajib ngabekti ana ngarsaning para pemimpin.
lamun sira anggeguru kaki hamilya manungsa kang nyata ingkang becik martabate sarata kang luwing kang ibadah sarta ngirangi syukur lewong tapa begegek ugek sadulita meleh sugeng rawuhipun Dikandara pamadya Pandhawa Den Ndara Janaka Ndara Permadi bekti kula mugi katurala bekti kula Ndara bekti kula Gus bekti kula Den Punakawan catur kang dadi abdi kuwi kabeh wis dak tampa karya bombong birawaning rasaku ora liwat pudya pangestu Kumaradyagi tampanana luweh-luweh Kiening Semar Badranaya duh Kakang Ismaya inggih pinundi sarta kacandhi mugi ndadosaken jimat saklaminipun Ndara kula petek jroning pranaja mugi ndadosaken jimat mugi ndadosaken daging rah kayuwanan kula pun Petruk Ndara mugi kemawon ndadosaken sanjata karaharjan mungkin kula pun gareng Den Dikandara Harjuna Ndara Janaka wonten wigatosing rembag kadosa pundi suwawi kababara kanthi cetha kababara kanthi gamblang Den Kakang Badranaya Semar Wuhani Raya Kakang saya cedhak ari kang wis katemtokna dening para punden magepokan kelawan wisudaning Gatotkaca jumeneng Ratu ana pringgondani Kakang mula kang saka kuwi ndak jaluk kanthi sengkut gumregut sih sabiyantuning para panakawan dadya sarana lestarining ponakaku Gatut bisa madeg dadi narendra pringgondani ya Kakang sorote pandam sumula hamadangi jroning pasare ngenani wedon remu-remu kalengan ngangrangan sang diamanahkum sumungkem guling sang kakung rerepa alon sira baboyayi heman-heman beratente brontolun hatadah runtih mumpung dinten taksih kepara Purwa monggo kanthi tulus Dikandara Harjuna dia kula dherekaken nggih Den
pranyata sasmita gaib kumelareng dadi jangka sapa wae kang ngrantu antuk pituduh yati maragi ning kesangarahayu yuwana tanis kala tan mingerke blating widi pegat-pegatan nyegat kaning kodrat adalah yu jagat masih ning abar ndak waspadakno ora samar penyawang punwa nggih Antasena kang tumeka ana ngarsanipun Prabu Kresna Maradyagi matur apa kang dadi wigatining perlu ayo kongsi dadak ewuh pekewuh marang punwa Prabu Kresna nggih Antasena waduh ya sing gedhe pangapuramu ya sejatine nggonku sowan ora kinantenan dawuh timbalan Prabu Kresna nanging kanthi tekad praya mestuti dawuh saka ngarsane para pepundhen Pandhawa rikalunggan iki Antasena wajib ngetonke bekti katur Prabu Kresna. Bektiku katura ya wa. Adalah iya. Wes dak tampa karya bombong birawane ngrasaku pangestunipun wa nuli kebat tampanana Antasena. Ndak pepundi dadi jimat slawas-lawase wa. Ngancik wigatining perlu magepokan karo adicara kang bakal ginelar ngepasi dina kang wis katemtokna dening para pepundhen lamun to Kakang Gathut ora suwe maneh bakal kawisuda madeg ratu Pringgandaniwa. Sabdaning para pepundhen jumbuh kelawan wangsit kang ditampa. Prabu Kresna iki ya titis Sang Hyang Bathara Wisnu to. Iya nggih. Sak lumahing jagat sak kurbing langit pun Prabu Kresna titis Sang Hyang Bathara Wisnu kula saka kuwi wisudane Kakang Gathut wajib sineksen ditunggoni karo titis Bathara Wisnu. Mula ora dadak nganggo kesuwen tak jaluk kanthi lila legawaning atinipun Prabu Kresna. Dina iki uga manuta tak boyong ana Pringgandani kanggo netepi syarat wa. Wah dalah ya jagat pasisane Bathara. Ora nyono ora nglegewa jebul sing
nenggani ana Praja Ndrawati. Kok dudu wong tepaku lanang. Pamastya iki coba ngaku prasaja wae. Wong tepaku lanang ning ndi? Kanjeng Rama Sri Bathara Kresna ning ndi? Bremara remangus umyung hamrengeng kadi karunaning kaswasi ya jagat wasisaning Bathara ana anggil Bumanara Kasura sing gedhe pangapuramu ora teges aku iki kepengin dadi pangarsaning Praja Ndrawati parandene Koko Prabu Sri Bathara Kresna lagi wae mentas ninggalke praja kaboyong ana pringgondani dene Antasin. Wah, lah dalah. Wah. Antaséna maneh. Mandek sik. Lah kok bola-bali Kakang Buma, bola-bali Kakang Buma. Bagya trisang kapirangu rinangkul kinempit kehempit. Mandek sik, mandek sik. Ngerti mandek sik ora? Yen kowe ora ngerti mandek sik, mandek pik, ngerti ora? Kakang Buma lah kok njambak rambutku. Janjane nang apa to? Nek eneng rembug dirembug, ana perkara ditata, ana pepeteng diobori bareng-bareng, aja ngawur-ngawu gawar. Sirah irgane larang. Jeke jumblek wiwit kuncung nganti gelung. Sing wani ndumuk sirahku mung siji. Sapa iki? Tukang cukur. Bapakku ora wani nyukur aku. Ibuku uga ora wani nyukur aku. Wong tuaku sak kloron durung nate ngrayangi sirahku. Lah kok kowe sak penakmu dhewe anggepmu sirah iki ning wong adol kowe. Lah dalah. Antaséna ana waran. Sugih kendel Bondowani wong tuaku lanang mbok boyong kinarya syarat sarana wisudane Gatotkaca. Iki anake lanang. Umpama mboyong Buma dudu kowe sing boyong. Wani mboyong wong tuaku lanang dudu kowe sing menang boyong. Lah nek wis kadung kladuk tak boyong banjur karo kuwi. Ngejak piye? Ngejak teter, ngejak rusak-rusakan. Ayo.
Mumpung wis ora eneng wong melek ya. Jur-juran ayo. Bakune aku mestuti dawuh saka para pepunden. Wa Prabu Kresna uga bisa nanjake tanggung jawabe bareng aku ngrerepa njaluk sambat. Njaluk sanjata pitulungan. Kanjeng Wa Prabu Kresna wis lila legawa. Lah kok kowe baru sinang arep jagal tengah dalan. Wah, lah dalah. Yen klakon wong tuwa lanang ora diage mbok balekke. Klakono jep pengamun-amun ora bakal tinggal glanggang colong playu. Sak polahmu bakal tak kendangi ayo cepat. Wah! Wah! Dan kok piye? Hut. Oh. Hut. Yo. Hut. Yo. Oh. Hut. Ora minggat aja takon dosa. Oh. Oh. Betul ya. Hujan. Awas. Yo. Hut. Yo. Hujan. Yo. Hut. Yo. Butuh yo rek. Butuh yo. Ayo maju. Awas. Yo, candak tanganmu ya, tosin. Hoi. Yo. Hujan. Apa yang di? Hujan. Adalah Bumo, ini nger.
disebut balung tanpa sungsum pakaryan tumandangmu tanpa guna. Elinga. Sapa wae kang tumindak becik, tumindak utama, wekasane endah kang dirasakno. Apa to paedahe nggonmu padha congkrah karo sedulur? Elinga. Semune kowe ora suka narima ora lila lamun pun bapa kaboyong ana pringgondani kinarya seksi hanekseni wisudane Gatotkaca. Coba gagasen. Wiwit biyen nganti sakyahene kok kowe ora seneng rukun karo sedulur. Rukun iki endah. Elinga, rukun kuwi endah. Rukun kuwi endah. Kira-kira sing diarani wong urip kuwi langgeng apa ora? Yen urip kuwi langgeng ning yen ta wong urip ki tansah owah gingsir, durung mesti wong urip iki waras terus, sehat terus, jaya terus, wibawa terus. Wong urip kadunungan jaya lan apes yen lagi jaya ora kaya-kaya ning lagi apes, sapa sing bisa ngira ya? Apa kowe kurang mukti wibawa nggonmu madeg ratu ana Trajutrisna. Lah kok isih ndedel wijine pasulayan. Bali. Mulih. Wis ndak tekati wis ndak niatipun bapa bakal hanyeng kuyung wisudane Gatotkaca nggih. Wah. Wah ngapunten lho. Goncang kancing langit klap-klap katon lur kincang ngalus risang mawe gandrung. Wah dideng kakangku Werku Dara piye ngepasi ari kang prayoga ngepasi dina kang wis katemtokno tak jaluk sumbangsihmu Maradyagi paring pitutur marang Gatothanaku. Gatotkaca, kula wonten timbalan hadhawuh, wonten kadosa pundi? Ora wulunga ora suwe maneh bakal kawisuda dadi ratu pringgondani mula. Ora ketang saklimah apa kang dadi pewarahipun wa Maradyagi gatekno. Nuwun kasinggihan wa. Yen kowe kepengin dadi ratu kang wibawa bisa karya raharjaning praja, Maradyagi netepano nggonmu duwe syarat santosaning negara iki mau. Siji, negara isi karaharjan. Kang kapindho, negara mau kebak katentreman. Rong prakara iki mau bisa ginayuh lamun ta ratune kang wenang ngembat sarta nentremke pusaraning adil. Ya kuwi tansah
anggegulang tata krama unggah ungguh uga nengenake watak adil iki mau mula sing diarani berbudi bawa laksana lire berbudi ya kuwi suka ageganjar marang sagung kawula kang darbe labuh labet becik kang kapindho bawa laksana ya kuwi netepi pangandika kang wis kawedhar sabda pangucaping ratu ora kena wula-wali bebasan mangsi langking tumetes jroning patra seta testan kena binusek meneh nuwun kasinggihan wa dene tegese adil kuwi tumindak jejeke hukum aja mliyur gampang katiuping angin senadyan to garwa putra lan setanane negara yen to kepatrapan luput wajib uga kepatrapan pidana ing kene uripe menungsa luweh-luweh ratu bisa tansah kajen nanging kaprahe menungsa saiki kuwi kajen lan orane gumantung ing bondo donya ngertenano ana tetembungan derajat pangkat kuwi kenane minggat bondo donya kenane lunga luhuring pangkat kena digayuh akeh donya bisa digoleki nanging yen luhuring budi angel ketemu mula sinaono wiwit cilik nganti tumekaning dewasa jalaran mung golek ngelmu kuwi hukume wajib prasasat wiwit bayi mudhun saka bandulan nganti manjing ana nang delahan gondelana apa kang dadi wewarahipun wa yen bisa gondeli sarta nanjake wewarahipun wonten tamtu negaraning pringgondan iki bisa hanggayuh katentreman mula kang saka kuwi ora ketang saklimah kang dadi wewarahipun wa dadiya adeg-adeg nggonmu nanjake tanggung jawab kang gedhe iki ya jagat masih saring abad ora Gatut Kaca nggih. Nuwun kasinggihan Kanjeng Ibu. Wis wancine kawisuda madeg ratu. Hang ratoni ana praja pringgondani Maradya ing rasuka busana kanarendang Gatut Kaca. Jumurung dinipun wa bisa hanekseni ponakanku lanang Gatut Kaca madeg dadi ratu hangratoni praja pringgondan bisa hangayomi sarta hangayomi sagung para kawula nggih Gatut Kaca kula nderek bombong kula nderek mongkok kula nderek bonggo kuwi apa bonggo niku mongkok niku lho Den kok ya dicampur aduk ora karu-karuan basane Kakang Badranaya Semar. Nggih ben wong yah menten mawon.
Kula nderek bombong Ndara Gatotkaca klampah dados ratu. Sageta tansah kajiwa kasarira tumindak adil para marta nggih Den. Lestantun nggih dados wong wibawa sinandhangan luhuring pangkat sarta derajat lepate Semar diagung pangapunten. Sepinten lepate kula pun Semar Badranaya kaparingan lumutri samudra pangaksami nggih Den. Akhirul kalam wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.